udang ora kang moro malah opo. Wonten apa, Pak E? Pak E agak Tegal mang ngusung geragalan dereno kopi. Iki Pak E niki wau kula siram, Pak E. Kuping kula kebon banyu loro, Pak E. Kebon banyu pirang jeligen kok loro. Paling sak tetes ya kok loro. Pak E. Jaten ono dadi geno kopi. Kaget asem sandal malah nangis nyes sae. Ung tua pegel telak malah. Dan ya. Itu malah yang kali. Rapi sih tok eh rapi kok malah deket nunggu. Ini kita eh. Lu kopi nanti. Kau kopi kok malah gaji. Melaku kaya siden. Dum. Dum ge Pak E sabar to. Ya to kabeh ki opo lek. Gusuk-gusuk tebunan. Ya ge kok jepakne sabar to. Wong ngene wong njaluk kopi penak gaji to opo. Ya kupingku wau kebon banyu Pak ne. Bener. Kita wetu kok jek ya. Iki mau kaya apa? Deno apa to pake kopine kok jajalan ngono jajal ngono. Kopi kok rasane asin. Piye? Lah terus kepiye pake? Kopi dikeki gula kok mbek uyah iku piye? Lho. Lah anake Pak E kan sampun manis. Dadi ne yo gak tak kei gula Pak E. Manis untumu nyawang sapa kok manis. Pak E. Wis ngene kok ora nyapa ora piye. Iki kei gula. Gawe kopi dhewe gula ora uyah ngene iki. Ma Pak E, Pak E ngono Pak E. Ya wis, engko tak tepan dapur. Ma becak. Ya, becak. Sop. Becak. Oke, kan lo? Oh, baik-baik. Eh, dulu orang sedok. Sabar, toh, Pak Neng. Mengenai bisa ini, Pak Neng. Pung. Kau ngerti kopi kok malah. Nyelainnya. Itu, Pak Neng. Loh, ya, gue menguntuk, lo. Waduh. Lewa, kok, ya. Kakak, ni nak itu si tok ikut ngomong gitu. Kakak kapan oleh mantu itu nak itu sekali. Cuk, suwe ni raumum. Ge pak, geng ge. Barang pak ini. Sudah kerang. Ge pak. Ancol kita. Pripun rasane Pak E? Nah iki jenenge kopi seger ya iki. Kopi kok rasane koyo opo? Sing gaweke anake Pak E sing manis-manis dhewe. Manis kok ndi? Kok dadah. Manis. Iki senengane ngene. Ono pakaian durusi aku tak. Durus delok. Pak E arep teng pundi? Nang Hong Kong. Adus kok kota gelok nih. Ini senengan. Ini bapak rewel. Ini
sambil berlinyak ngapain-ngapain kok nyolong atau emang gue undang keliru juga. Wah, cukup lagi ngatur. Wah. Woi, malah kaget wong elek banget. Buka kok malah. Kaget. Aku sungguh. Wah, malah. Kok kelis men lagi wae rong dino kok tekan temen. Syaratnya wong gampang. Ketok nek kulino. Kulino apa lho, Mbak? Kulino maling. Oh. Lah sik kan nyolong langsung tok narak kulino maling iki suwi. Rumah sakit mau ono sesasi lagi rene ya. Karate. Duh. Apa ini? Masya Allah. Itu kakak ibu cahaya kakak ibu bapak kakak ibu cahaya mbak itu yang jomok itu jadi kan bentuk pak ane yang kuatot loh orang itu bocahnya tengok ke celana dalam masya Allah malah iya gak mungkin masih tahu sudah tahu ke celana dalam ada ini yoiki mbak nganggungnya yoiki ya wes lah kakak ibu ngatot agar atas gila iya mbak siapa mang jenisnya Sari Din? Juminten kau ini Din? Juminten mbak ayo Din aku ini rata apa? Sudah berani iya mbak, iya mbak iya mbak balik nonek gue nih, penting gue. Balik nonek gue nih. Aroi pisai, yang tinggi ya jangan lek utol. Nama pisai ini bang. Itu tuh anak gandulan nih karoi itu. Cara nono sak paket. Koyo paketan HP aja mbak. Tape kok dipaket no? HP mbak. Oh, HP dua tape nono. Berarti ki tak sai ki di balik nonek gue mbak. Kapan iki ceblok ilang iki ketemu uang yo sing duwe iki kata tu uang kok mau sing nemu iku yo wis ben aku tak ndang balik iki ae balik uang nak enggak roh aku tak langsung ae yo yo wis tak balik usul mbah nutul kok terus rene ping video kok gratis ana kodok nganggo sandal bocah seneng wong wedok kok ora gelem mojah. Dalam hatiku hanyalah kamu, dalam hatiku hanya dirimu. Thank you.
Wong wis mlebu. Iki jan iki pasti wong pedal jumitan. Langsung tak cakne apa warembane iki yo. Lha piye? Tang kintil lho, Dik. Kintil king. Lho kok. Tang kintil lho, Dik. Ketan ketan apa mah mosok ketan dok susu. Sik. Tan kintil lho, Dik. Ketan ketan. Oh, iya. Tan kintil lho, Dik. Lah wong ketan tak idak kantil. Semprong bolong, alu buntu, rondo kempong, melu wong. Nak rawan ayu, melu aku. Wis mandi kantil ku. Kopi. Loh. Panik. Kopi kok rasanya ngene iki piye iki? Jajanan nek. Iki kenapa kopi rasane ngene? Aja ben nek. Malah. Alah tenang. Dunyo to kadang iki kok malah dibibir. Langsung reaksi tenang iki. Purnomo. Aku pengen roh Purnomo iki. Purnomo. Loh. Pur. Pur.